Tembang ojo ngece karo wong ora duwe. Ojo ngece karo wong ora duwe, raja krana yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi jare pinik sapa kae. Ojo ngece karo wong ora duwe, raja krana yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi jare pinik sapa kae. Yen numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajur mumur yen awak ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ning alam donya kudu sugih andhap asor. Nek numpak becak asepe metu telak, ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, ojo plenggang-plenggong mengko mundhak kaya grandong. Dadi wong ojo rumangsa bisa, nanging wong sing bisa rumangsa, wong sing becik simpen kebecikane. Ngono kuwi jarene simbahku dhewe, yen bujang nanas pantes diwadahi gelas, tiwas adem panas sing digagas ora waras. Yen rujak dondong pantes diwadahi lodong, ojo plenggang-plenggong mengko mundhak kaya grandong. Nek rujak mayit lalapane rumah sakit, bingung golek duit ngurusi barang kejepit. Nek rujak mayit lalapane rumah sakit, bingung golek duit ngurusi barang kejepit. Asik-asik Tembang ojo ngece karo wong ora duwe, sungguh enak ditendangkan. Ojo ngece karo wong ora duwe, raja krana yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi jare pinik sapa kae. Ojo ngece karo wong ora duwe, raja krana yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi jare pinik sapa kae. Yen numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajur mumur yen awak ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ning alam donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, ojo plenggang-plenggong mengko mundhak kaya grandong. Dadi wong ojo rumangsa bisa, nanging wong sing bisa rumangsa, wong sing becik simpen kebecikane. Ngono kuwi jarene simbahku dhewe, yen rujak nanas pantes diwadahi gelas, tiwas adem panas sing digagas ora waras. Yen rujak dondong tes diwadahi lodong, ojo plenggang-plenggong mengko mundhak kaya grandong. Nek rujak mayit lalapane rumah sakit, oleh golek duit ngurusi barang kejepit. Nek rujak mayit lalapane rumah sakit, bingung golek duit ngurusi barang kejepit.